Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Pripun, Mas? Mengkari kowe sing gurung perang. Nggih, paripun. Perang mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong Dukdeng Samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngestina. Wani to karo Antasena. Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha bener. Wani. Oh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing Sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Lah iki wonge. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu iki kok angele ra jalan-jalan. Aduh. Arep endi, Mbah? Arep merana. Kene sik. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina cake sapa? Ngastina cake pemerintah. Ngastina iki cake Pandhawa. Ngastina iki cake Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong serakah. Ora. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Nek ora kabeh kowe ora ngrasake lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem tak ajar, ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk batako. Kathok. Rite iki ndi ta ya? Alah ning mburi ta. Wis kathok dawa ning mburi. Biyen rencana iki arep gawe kathok wedok kok ya. Malah Weh, bahaya. Wong tuwa mereke krokodil. Men kenceng kok ya.
Yes. Saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena. Aku izin. Ora gelem tak kepruk bataku. Sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Izin aja. Kelas 3. Lho wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7. Mergane ngopo ora munggah? Ngincenreke Bu Guru. Kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dinjenrek dipepe. Ketok apane jepitane. Senggune Gulawanten Jawa. Kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Tur sakarmu? Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu. Mentak. Ya, wis. Mentak. Terus tak gandane. Dilagokke karo joget mlaku rono. Manggre mandeg tak bandem bataku raimu. Mentak. Tak gandane. Sing irama. Kandhani mengrep balik ya angi sini jengkelit ngeta nek tak nggo dolanan tuman wae ana kandang majang enak ora nyambut gawe mentak mentik pate assalamualaikum Kang Supan teng napa namane kok jengklit barang sampean niku patih lho wong nomor loro teng negara Ngastina lho kok salto barang sampeyan dhewe mentak mengrubah adik pate mriki to alah Gusti sampean niku wau nguyuhi napa apa terserah demit ora ndut setan ora dian ayo sadar ora sampeyan dhewe tak kandhane mengrubahmu angi sini amba jangeta makan enak ora nyambut gawe mentak menglaku man isen ke wong tuwa sak penake dhewe. Sampeyan niku pendhita karo pate kok mencak. Mencak tak kandhani tak. Duwe lah. Oh sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ra. Endi mau? Menungsane mau. Wah, Caidan. Antasena kowe mbebeta paman Sengguni karo Bapa Durna.